Pak, arep ngendik? Arep meng sawah lah, Van, golet welut. Golet welut apa dolan welut? Ayo ngono tak ngomong nama make. Isis, aja. Kene, dame-dame, tak bisa pulih kana. Ngotok es. Sepuluh ewe sih nggak apa, Pak. Saya ketewi yang gelam. Bapak kacang imcil bae melasi mama kene umah. Jadi apen dina nangis wis pak mandek koleng imcil. Mami dalam ring transfer Kang Taiwan, aman pokoknya lah. Bapak apa sih kayak kue? Percicilan baik, kerja apa ngana? Yeah, cerelik joge. Anu pasi saya apa gitaris saya histar mbok kue. Ngapa harus berbas? Wong lanang kue larang regane. Wis lagi musim sih. Sing lanang ngungkang-ngungkang, sing wadon berangkang sih. Wisin nang luar, Van. Semenang baik manut.